Masuk. Aku tapi ketoknya nek ngene ku aneh kok Mas. Masuk. Mosok ngene. Biasanya ngene share. Macam share grup mobil wis saya. Niki ibu-ibu nggih saged niku saged tetembangan anggaman. Nggih. Monggo Bu nek badhe nderek dono swanten. Yang daerah kene ketok yo jago-jago lho, Dik. Nggih. Swanten nggih saya Mas. Jago ngamuk. Ngamuk bar maning. Nggih. Niki sego rawuh Pak Adi Manggi niku sing klikiran niku lho Mas. Pinten? Niku lho. Engko nek aku ora disawer ya biang. Sing didik Mas apa? Niku lho alah sing pengengah-engah niku lho niku.